Hah? Pak, piye golek Betul ki apa sik kurang suwi ta, Ton? yo isik selawe dinoan neh to. Terus kayak ngene. Ayune iki. Gila radio meneh ya malah motoran di kayu warep godhog kelontong barang kok. Kayak jajan barang kok. Lah lek di duit ra duit yo. Nek ora mbok yopne lho, Ton. Lah sampean lho gur turu ae aku nek kancane yo. Lah aku lemes kok. Emas. Lagi meripat. Turu ae poso. Ngluyeng ta, Ton, dasku mumet. Lah nyapa? Apa iki? Ngluyeng koyo ngene iki. Mumet rasane. Loh, lah ngapa, Pak? Pak. Ah. Nyapa lho? Ngomongin gliyeng aku iki. Beliing ya wis turu ning kamar kono. Mumet ora karuan lho, Ton. Bendino kerjane gur mumet turu. Wah, aku ndak bulan puasa iki lho. Apa ya, Ton ya? Alah ya ora digawe bekas kok jenenge poso ora digawe bekas yo ngono kuwi. Bulan puasa iki rumah aku kok. Ya, kok meneh kendang rono. Kampangan mumet di bulan puasa, Ton. Pat aku ora. Kuat. Oh, poso kok. Kan duit boyo lho. Ora turu. Ini poso ya ngene rasane. Turu ae malah lemes. Lanang kok. Gas. Masih ngomong tok. Ya apa tuh das kiki kok kayak gini? Hah? Pak, nyapa lo? Pak. Piyo. Mau. Geletak ae lo. Aduh, das ngeri gitu. Saya. Mumet. Poso untuk patang dina saya tak apa-apa yo. Anu Ton, aku tak ngene wae. Terus piye? Kok les-lesane jokno banyu sak gelas e? Alah. Ora yen untuk poso-poso nek apa sih ngene iki terus ngombe banyu sak gelas e. Ya ora entuk ya nek ora rasa poso nek pemene rapi awake. Poso piye to? Ngomong poso wajib ora. Itu kan kok banyu segelas piye? Ya kurang ketombo meraya oleh. Ketombo piye ya ora oleh jenenge poso kok. Saya nanti papa. Malah lu mau lagi kayak gitu. Piye ngono lho.